Dina iki wis titi mangsane mangsa kala. Wis titi mangsane mangsa kala Bathara Wisnu kudu oncat saka anggane. Ya kuwi pujang agung ing negara Lokapala sing jenenge Begawan Wisnungkara. Wis titi mangsane mangsa kala kalamunta Wisnungkara kudu gugur ning madyaning Majalaya. Hasos. Pawan Raso. Wonten dawuh katimbal. Pawan sore. Alon-alon mawon. Pawartane. Sampeyan maju ning palagan kados pundi kabul kausaranipun. Inggih. Pareng munjuk atur kalamunta ngamuk punggung suratan toho. Nuwun inggih Begawan Wisnungkara. Sampeyan mangundur lho. Mangundur. Tuwek goblok sampean. Wis kupinge ceweng siji barang. Tuwek iso dene panutan ngono pripun wonten pripun. Tabrak dong panengan lho. Ora iso dikecapangan. Ayo. Pendhita tuwek kaya diapurmu. Kudune kowe ora mapan ning negara Ngalengka. Ning mapanmu ning neraka Yomani kono. Ayo mingkat. Gelem mingkat yen to wis gumluntung sirahku. Ilah nyawamu. Hoi. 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 Oh. Mondial. What? Oh. What? Oh. Oh. What? Oh. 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 Ayo nakotor. What? Oh. What? Bah! What? Ayo. Bodial. Ora madhep ngalor biatamu tak ro. Buta wis tuwek. Yengke-engke ditugale. Ayo. Soe. Patih Anindra Warangka negara Lokapala. Patih kok raine pucet imbiasi bisi patih-patih. Ayo, mingkat. Gelem mingkat yen terus nyangking siramu bongkok kowe. Hoi.